Bismillahirrahmanirrahim. Babun hadza babun dzaqatu mal iman man radiya billahi rabban. Dzaqo ngrasakno ki kuna nak menane ngicipi. Ngicipi ku sithik untuk mal iman ing rasane iman to manise iman. Nek manane ping pindho ben ketok alime utawa ketok bingunge to. Ya nek ora ketok alime ketok bingunge. Babun hadza babun dzaqo ngicipi utawa ngrasakno untuk mal iman ing manise iman to rasane iman sapa man wong radhiya kang ridho sapa man, kang puas sapa man. Legawa sapa man billahi lan Allah, robban apane dadi pangerane. Dadi wong iku mukmin tenan nek wis puas di pangeran Allah. Wis ora di dhuwit lah pokoke di pangeran, gak kondang ta ya. Syukur-syukur di dhuwit. Haddatsana Muhammad bin Yahya bin Abi Umar Al-Makki wa Bishr bin Hakam qala haddatsana Abdul Aziz wa Ibnu Muhammad Ad-Darawurdi an Yazid bin Had an Muhammad bin Uraim an Amir bin Sa'ad anil Abbas bin Abdul Muttalib annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul dzaka ngicipi utawa ngrasakno tukmal iman ing manise iman sapa man wong radhiya kang puas sapa man billahi lan Allah robban apane dadi pangerane. Wabil islami lan ridho klan Islam dinan apane dadi aturane utawa tatanane utawa agamane. Mun anut kula mawon sampean kok nak bingung ya sirat. Dene maknane aturan utawa tatanan utawa agama. Wabi Muhammadin lawanan puas kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulan apane dadi rasule. Nggih kula terangno ya, tak terangno secara ilmiah nggih. Maknane radhiya iku puas napa? Puas. Misalnya kayak di pangeran Fir'aun itu kan ya tersiksa, pangeran yang dimumi itu kan ya lega, orang loro kabeh. Misalnya kayak bangga jadi kawulane Fir'aun, terus ana wong cerita, "Oh bar delok pangeran sembujung kaku," kan ya ora enak. Nah, di pangeran Allah kan keren. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Di pangeran seraka pundut keren. Kena diutang sebenarnya disaur pangeran tenang. Kena utang Islam itu sebenarnya pangeran sing nyaur. Tapi nak utang jahiliyah itu kan nyaur setan. Nuruti nafsu jenis utang apa? Misalnya, kalau utang arto, kalau kepengen tubas alpat, utang apa kok utang? Kalau utang kepengen teng kafe, nah, itu gak Islami. Islami itu bojo kula meh mati, teng emergency utang, itu Islami. Jadi utang yang Islami, itu Allah sing janji nyaur. Tapi nak sing ra Islami, sahur dewi, no? Itu ridho. Jadi ridho itu puas. Makanya orang baik itu siapa? Radhiyallahu anhum. Jadi kowe esuk mbek nak matek ora urip. Iku pangeran delok raimu, nak zaman ning donya gak pahpoh, gak gremeng-gremeng. Berarti ke ridho di pangerane Allah. Iki melarat ya ridho, iki ra dipangkat ya ridho. Pilihan pilpres semangat ora entuk popo ya ridho. Dia jago kalah ya. Ridho ora terus gawe huru. Ara. Di bojo ngamukan ya ridho, ora terus dijolo ning pasar set. Pokoke ridho. Ora sek ridho kabeh. Allah mirsani atimu ridho, puas di pangeran Allah, Allah ya ridho. Ya wis jongken ana ridho. Mane ki ridho sik. Fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannati. Dadi dawuhe pangeran ya Tuhan nafsul mutmainnah terus irji'i ila rabbik. Radiyatan mardiyah, kamu kembali ke Allah posisi puas. Misalnya kita takut ya Allah, kita apa cong neng dunia gadah jenengan Gusti, kan gadah jenengan Gusti. Kita tahu melarat buatan Gusti, mus pokoknya gadah jenengan pun segalanya. Bojomu ngamuan, alhamdulillah Gusti. Ekspresif, no orang apa ekspresif, bisa menumpahkan emosinya. Berarti. Kita tahu diusir, buatnya diusir Gusti pindah omah. Soalnya sing apik lah, soalnya kabeh iku diganggep apik. Ya, ngono ya. Misale ngresiki masjid kok niate golek gaji lah. Apa tugas ning donya? Ngresiki betuka ya Rabbi. Lah niatem piye nggih golek-golek Gusti. Jadi ridho iku puas napa? Tak warai kita dadi wali. Ini Jumat terakhir kan dino istijabah. Jadi nisih Nabi Adam digawe ya kurang ya kok jam piro 5:04 lagi digawe. Nabi Adam digawe 5:04. Jadi waktunya mepet oh. Jadi
meh maghrib. Lan donga mustajab kok 5 seprapat. Nek sing donga kula dongamu ra mati. Dadi malaikat itu ana protape. Dongane wong bingung, mbek wali, mbek ora wali ku beda no. Tapi nek sing wali rata-rata jarang donga, mergo sungkan mbek pangeran istikake imun. Wis rido. Ya, dadi rido iku puas, napa? Puas. Tak critani wali. Mun niki cerita hadis niki. Sayyidina Ali dadi wali iku diantarane sebab iku nak dalu wiridan. Wiridan iku ilmiah. Kula hafal wiridane. Kena wali ya hafal, nek ra wali ya ora hafal. Kafani izzan an takuna li rabban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Baleni. Ayo kok kapan? Maklar-maklar guys. Dan setengahnya ngomongno. Kaji guyon ae. Lagi serius ora iso waduh ae. Nak guyon ke dia alasan. Ada Gus Pak nang ngaji guyon, mulane ora paham aku. Padahal asine ora paham iku. Ya, kula nu gadah wiridan ilmiah sing dadekno wong dadi wali. Wiridane ilmiah. Nek wong tarekah kan wiridane suwi. Kula mboten suwi tapi luwih cepet dadi wali, tapi ilmiah. Kafani izzan antakuna li robban. Kula niku keren. Kafa nyukupi, maksudnya saya ini keren, sekeren-kerennya. Izan saya sangat-sangat terhormat. Karena yang jadi Tuhan tuh engkau. Betapa nyesalnya saya, misalnya yang Tuhan tuh Fir'aun, misalnya di pangeran terus dimumi ya repot, atau di pangeran menuso, napa? Lucu tuh, misalnya kayak didolani menuso sing jadi pangeran, cowok ngaku lemes bar loro, di pangeran bar loro barangnya ya repot. Ya pijetin kan. Ana normal masih ibnu Maryam illa rasul qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah. Dawe pangeran muk kana yakulanit ta'am. Ya misale itu pangeran tuh cung tulung cung gak imangan aku lesu. Ya repot pangeran kok. Nek pangeran aja ono kredit barang kan ya repot. Tapi kita udah pangeran sing ora ngono kabeh lahul asmaul husna. Walillahil masalul a'la. Ngene kafani izzan antakuna li robban. Cek bejane Gusti kula, dhe pangeran jenengan ya ora kapundhut, ora bakal rusak. Lho betapa hinanya kita duwe zat sing kita sembah ternyata enggak mutu. Kan yo tersiksa kita, no? Terus wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Nggih kula nggih bejo kok kawulane jenengan. Misale kula kawulane manusa kaya apa inane? Padha calon matine, padha calon kerene. Diperbudak. Misalnya kowe gua maco ngene dikongkon wong setruk mau perkara kalah ora di dhuwit ngono. Gara-gara kere kowe maco ngene kalah mbek wong sing wis ra iso mlaku ning kursi roda. Wis sino. Mana sing seneng to dadi kawulan kowe lho pondang ben ngopi-ngopi ben ngalor ngidul gak dimajikan. Ora wani mulih gak apa-apa. Ngaji terus perkara wani mulai. Kayak ngaji Jumat iki laris kan akeh wong rawani mulai ngaji. Geleng-geleng kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Ini wiridane Sayyidina. Jadi sebetulnya banyak orang tuh jadi wali. Itu bukan karena wiridan-wiridan sing dibayangno tiyang toreko atau tiyang tasawuf atau tiyang-tiyang sing soleh niku ndak seperti itu, ndak semuanya seperti itu. Ada wiridan-wiridan yang bentuknya itu ilmiah, no? Wiridan-wiridan yang bentuknya ilmiah. Aku itu pangeran sing gawe langit bumi sing kada wa kada lah. Nggih aku itu pangeran sing gawe langit bumi sing menciptakan langit sing gawe udan sak teruse. Amman khalaqas samawati wal arda terus wa anzalakum minas samai ma terus fa ambasna bi hadaiqa terus maka nalakum antum bitu sajarwa. Wes sing gawe langit bumi ku aku kabeh ku aku. Terus Allah takok, "Ailahum Allah." Lalu dengan reputasi saya seperti ini, apa kemudian kamu masih berkeyakinan ada Tuhan selain saya? Kata Allah, "Ailahum." Terus Allah duka, "Balhum qaumu ya'dilun." Dasar bento, mensetarakan sesuatu yang tidak setara. Ya'dilun itu Allah yang punya reputasi khalaqas samawati wal arda kamu samakan dengan manusa sing lahire ning bumi. Lahire ono taune. Lahire ono dan disejarahkan di bumi ini, di negara ini. Berarti ambek bumine dhisik endi? Dhisik bumi ini. Terus lahir-lahir tangi dadi pangeran. Yo kan ora kepenak di pangeran niku kan.
Wong kowe ndek debutane bingung. Ora tau mondok, ora tau apa bareng tobat anyaran dadi ustaz kowe bingung. Lho kok dadi pangeran maksudnya wong kowe misale di kiai ini kiai debutan gelem to? Gak gelem kan? Masuk ke dhewe yang ngene iki kan. Lho nek Kang Ali lumayan kan. Dibenom apa? Mondok terus diangkat terus. Nah, ketika Allah Taala ini cerita wali ilmu. Sini tabaruk Sunan Kudus ku gelare wali ilmu. Dene putune ya mbok. Ya ana sing jelas ana sing ora jelas. Wong akeh no. Iku ketika ngendikan ilmu, tad'unani li akfura billah wa usyrika bih. Male sali bihi ilmun. Niku termasuk ayat sing kula figura teng omah kula, teng kamar kula wonten figura itu. Allah Taala kalau menafikan suatu yang mungkar, yang enggak benar itu mengistilahkan male sali bi ilmun. Masa kamu mengajak saya tad'unani li akfura billah untuk mengingkari Allah. Wa usyrika bih dan kamu mengajak saya untuk beranggapan bahwa selain Allah itu ada kekuatan besar selain Allah. Syirik itu nganggap ada kekuatan besar selain cara nabi-nabi male sali bihi ilmu itu gak ilmiah plus. Mensetarakan Allah itu tidak ilmiah. Lagi sing mulai ilang wong soleh-soleh zaman akhir. Wong soleh zaman akhir ora seneng ilmu, wiritan. Wis ngono takoki iku kasihate. Amit-amit tenan. Maca iki pakete ngene, nek maca iki pakete ngene. Kayak tuku pulsa ya, iki nggo iki. Sematekno wong. Ora ana nabi-nabi dhisik niku ora. Nabi-nabi dhisik kalau ngafatkan kalimat thayyibah iku ilmiah. Mulane darani syirik ku malisali bihi ilmun. La ilaha illallah ya padha. Enggak ada kalimat yang boleh mendahului kalimat thayyibah kecuali kata ilmu. Fa'lam annahu ora ana ning Quran. Ini baca sekian ribu kali, ini baca sekian, enggak ada. Yang pertama harus fa'lam dengan ilmiah, bacalah dengan bukan jumlahnya, tapi apa? Ilmiah. Kamu tahu la ilaha itu kepastian secara ilmiah. Lho umpama ngongkon jumlah fatakarror atau fakarirha. Lah kok iso bahasa Arab lah. Ora bakas jumlah pengiran bakas ilmu fa'lam, no? Saiki ora waca ping 10.000 insyaallah uripem kepen. Piye? Ora jelas mandine kesele karuan. Cara kula, sampean oleh nentang mboten apa. Kualet. Lha sing dawuh pangeran mboten kula, falam iku. Nah, cara mengilmiahkan gimana? Gini cara mengilmiahkan itu la ilaha itu nafyun, menafikan semua Tuhan atau yang dianggap Tuhan. Dan mengisbatkan, menetapkan hanya satu Tuhan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Caranya gimana? Caranya itu ilah itu dianggap yang maujud. Semua yang maujud itu adalah tidak Tuhan. Kecuali maujud awal, yaitu Allah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah tidak cerita tentang pengulangan, tentang jumlah, tentang ribuan cara baca. Sing diceritakno nomor satu itu ilmu. Tak kampanye nih, kena dene ra percaya kebangetan. Ketika Allah cerita orang-orang yang akhirnya tahu kebenaran, Allah mujinya apa? Fa'alimu annal haqqa lillah. Fa'alimu annal haqqa lillah. Mereka menjadi tahu annal haqqa bahwa yang hak sebenarnya itu hanya milik Allah. Ketika Nabi Uzair ngalami sekian pengalaman, nate mati utawa turu 100 tahun. Ngerti beberapa kejadian sing aneh. Fangzur ila himarika satruse ila amika terus satruse nggih kan fangzur ila amika ila himarika satruse. Ketika makanan-makanan itu tidak basi dan tulang belulang yang sudah berwarna itu menjadi khimar lagi, menjadi hewan lagi. Awakalladzi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urusya qala anna yuhyi hadillahu ba'da mautiha fa amatahu wa mi'ata amin thumma ba'sa satruse. Kesimpulannya apa? Falamma tabayyana lahu qala a'lam anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Semua itu hanya mengajarkan satu hal, yaitu a'lamu, saya menjadi tahu. Mana kula susah zaman akhir, wong saleh iku seneng wiridan. Aku ngaji rapati seneng. Mergo ana pakete no. Nak maca iki untuk iki, nak maca iki sale dudo maca iki. Engko anak perawan tuwa maca iki, nak kere ono.
tekan nyaur utang kan wajib. Iku ora kok bakas wajibe. Maca iki kok iso nyaur. Matekno wong. Lho tekan ngaji padha ora gelem sinau, takok donga kefutuh. Ora tau sinau kok. Ijazah ilmu laduni mbahmu. Wong nabi sing nabi mau ngendikan innamal ilmu bitalum ben ngalim yo sinau malah njuk ijazah. Oh, geblek sinau. Lah aku wis kiai wis sinau. Aku wis kiai kondang wis sinau. Mergo iso lah, kowe mergo iso ya sinau. Kalau lagi sering dibantah wong, dan jiran sinau mergo iso. Lah aku mergo iso ra sinau. Patekno wong. Kita yo bener. Lah apa sinau piye? Ki misale sinau piye? Beda piye misale sinau piye? Bingung kan? Ya bicara ke sinau piye? Sing bingung kitabe ta kowe. Ono kitabe lah ya bingung. Dapakno ae apa kowe. Jadi sebetulnya kampanye Quran itu satu itu ilmu. Wes saleh nomor loro, sementing ilmu. Pertama kewajibannya manusia itu salat tak ma'rifatullah. Ma'rifatullah ilmu. Aro aku mbek kowe aku sinau tenanan. Warai wis tak hitung. Kowe mangan pertama golek warak tak ilmu. Ilmu sik. Kamu kerama berani makan nasi itu, ada kepastian itu tidak beracun. Yang menjadikan kamu berani makan karena kamu tahu itu tidak bahaya. Lesu nomor loro. Kowe lesulah nek iku racun, kowe untal. Pokoknya yang bahaya. Lagi-lagi yang pertama itu kowe nganti ngaji ngene iki timbang omah damu ibojo. Ilmu sing gerakno kowe. Kowe ngerti nek ning omah iki nggo bal-balan. Akhire mutusno. Ilmu yang gerakkan. Utawa golek fadilah ilmu dosamu sepuro suweneng. Akhire berangkat ngaji, sadar dosane sak gunung-gunung. Terus ana fasilitas nak tekono majelis ngaji. Terus sepuro berangkat. Berarti fungsinya gak digo bal-balan. Dosa di sepuro. Lah anak untuk ilmu ora penting. Ketoke ra entuk kaya kadang entuk kadang orang jenenge golek-golek. Tapi nomor 1 gak digo bal-balan no. Lah iki sorean kan wayahe kon nyapu kan. Wayahe kon kedusi anakmu wayahe. Paya apa nek amene digobal apa im kon apa nek amene apa dat kedusi anak terus apa nek isa-isa sok. Kok terus do ngaku ngene. Lebokno pitik. Lebokno pitik. Ya Allah, jenengan sepuro Gusti iki umat. Ngaji penak ya. Top. Ngebel. Aduh, soalnya ngaji ya, anggere wayahe ngaji. Yang gerakkan juga ilmu. Nah, kemudian banyak orang soleh yang mulai rasa seneng ilmu. Mulane ulama kados Imam Ghazali sering sing damuk iku sering soleh-soleh. Soleh ya tapi ngaji perkara niku mangkel soleh ra ngaji ku nak kenemen dadi khawarit kita kan. Khawarit itu soleh tapi ora seneng. Ngaji ya malah sampean ngapirno wong perkara. Lah umpama dekne seneng ngaji teori mengkafirkan itu jelas salah. Logikanya gampang. Rasulullah dadi nabi kepengin ngislamno wong kafir apa ngafir wong Islam? Wis. Gak jawab ya jujur. Lah iya nabi wae dadi nabi mergo kepengin ngislamno sing. Lah saiki wis Islam apa di iku nak nganggo ilmu selesai kan? Selesai. Kowe ora usah dalil-dalilan wis nganut logika iku. Dong to? Buangku ning ngaji ini ono ra dong-dong. Ya kok jam 5 seprapat tuh. Aku kudu tenanan, aku rapati tenanan semanti. Tapi nak sing biasa digo bal-balan bojo ya termasuk donga mandi ya. Donga mandi ya wong sing digo bal-balan bojo. Kere sing madlum tapi jarang. Jarang kere madlum ku jarang. Nggo bal-balan sing sering. Wong lanang maco-maco nang ngebal. Masyaallah. Ya dadi kena ben dadi wali iku di keputusan ilmiah tentang Allah. Iku Allah kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Lah wong nek wis ngene iku wis radhiyallahu anhum wa radu. Dekne wis puas di pengiran Allah iku puas. Ning dunya diurus Allah, ning akhirat ya diurus Allah.
mati ya posisinya ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Dadi radiyatan puas kula Gusti di pangeran jenengan. Ya ene ya ana bumine jenengan tak nggo ora tau bayar sewa. Ya ene ya ana kula pencilaan teng bumine jenengan ya ora terus dipangan bumi. Ya ora terus kaya sapa korun. Barang mati nggih keren Gusti, jek ana makan-makan pas kula mati. Kurang apane sing dosa kula, sak tangga-tangga malah njalukno sepuro. Kurang apane keren gak mati. Mati sing mangkelno iku sitok. Kowe mati bojomu ra nangis wisen. Ade kanca marat mau mati tak takoki. Kenapa kowe mau mati? Wedi Gus, nek bojoku ora nangis. Lho isen lho. Dat kowe mati bojomu ora nangis isen. Isen enggak? Dan kowe misale mati bojomu ora nangis isen. Isen. Terus kalau di koncone, uripe lara tak takoki, lha kok gak minggat? Wedi agak digoleki. Elek-elek wong minggat itu nak gak isen lho, isen harus minggat kan golek caper diperhatekno jebule. Ya pokoknya sing ridho be Allah taala ke warai ya carane wa kafani izzan antakuna li rabban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Wis diwalik apa sing penting artine iku kowe di pangeran Allah itu membanggakan. Wong kowe wae iso ngidolakno presiden, kiai top iso ngidolakno wong sugih padahal semuanya berakhir. Mosok ora iso ngidolakno Allah sing ma indakum yanfadu wa ma indallahi. Lane Quran itu ketika cerita Allah mesti gak berakhir. Kau terus banggakno. Misalnya huwa la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahada warrahmanur rahim wa la ilaha illahu al-malikul qudus salamun mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Terus nyaman. Nyifati Allah ku nyaman. Mulane anggere nyifati Allah ora ana akhire. Mergo ditutup sing padha karo ora penutup. Yaiku yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Asal ije alam iku kabeh hakikate iku maca napa? Wis ngandel wis nyaman. Lane terus Allah ora iso diredaksekno. Terus ana toreko-toreko sing mengganti semua dengan dhamir iku iku jenenge dhamir apa? Itu disebut fa usribat makna dhamiris syani. Lane nek ape mati sok ben iku kon muni apa? Allah tohu ana sing ndaran mergo lafat Allah lafat paling aneh ning donya dibuak iku tetep ora ilang maknane iku masyhur nek dene kira krungu ya mergo ora wali lafat Allah lafat paling aneh ning donya dibuak tetep ana makna Allah jake buak alife lillah mbok buak lame lahu mbok buak lame nek dadi hu dadi semuanya itu tetep duwe makna ya Allah buak alif wong mesti maca lillah. Mbok buak lam neh. Mbok buak neh dadi. Ane ning Islam taufik wis pokoke urip ku lahu wa ilaihi wa fihi pokoke urip ku ya sadar kiku minhu asal usulem kowe digawe Allah. Wani urip ya demi Allah. Kowe wani tasarruf ya fihi ing dalam kepentingan agamane Allah. Besok mben ya yakin ilaihi mok maring Allah. Summa ila rabbikum marji'ukum. Iku nak wis ngene iku lagi dzaqo tukmal iman. Iman iku koyo kepenak. Mane tak maknani tukma iku ora kok rasa, terus kok rasa kepenak. Mergo sebagian riwayat redaksine dzaqo halawatal iman. Salasun mangkunna fihi wajada halawatal iman. Apa salasun mangkunna fihi wajada halawatal iman. Dadi cara imanem kados kula, urip wis kepenak. Wis ah jagomu kalalah wis seneng ae. Dadine wong ning donya ora kanggo lah wis seneng. Soale urip wis penak no. Penak. Serah dadi ketua RT lah seneng. Tapi aja terus ana utang akeh lah kepenak ora enak. Utang akeh ora kepenak tak jamin kok. Kok ganggu. Tapi ora kepenane utange akeh ra di pangeran tek malah. Ya dako ngicipi kepenak tukmal iman ing rasane iman sapa man radhiya billahi robba bil islami dina bi Muhammadin
Nak Kanjeng Nabi saya kita terang. Nabi juga sama. Kowe misalnya di tokoh nyuwun sewu korupsi utawa salah utawa di masa lalu yang buruk kan enggak membanggakan apa? Tapi kowe di tokoh sing asmane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang sebelum jadi nabi ya sudah maksum, tidak pernah salah. Paham nggih? Lam yatadannas qablan nubuwah wa ba'da. Orang yang enggak pernah salah sebelum nabi dan setelahnya. Dan beliau selalu yang terbaik, baik segi perilaku, nasab, komunitas. Dan di daerah terbaik itu dekat Baitullah Ka'bah. Nah, misalnya kita di nabi terus mencoba ribet. Terus nerangno Ka'bah bareng takoki, Ka'bah napa nabi? Mbah aku dhewe urung rono, ayo repot. Ayo repot to. Napa? Dadi syaratnya nabi ku selain gak tahu salah kudu dekat Baitullah. Paham ya? Nah, misalnya nabi suwe terus misalnya mau coba ya repot. Nerangno Ka'bah bareng takoki. Ka'bah niku nggih napa? Mbah aku dhewe urung rono kan ya repot. Dadi duwe nabi-nabi Muhammad ku kepenak. Kita mengimani, menghormati orang yang memang harus kita karena tidak pernah salah, orientasinya juga kebaikan. Wong dilatih sujud ning Allah. Nah misalnya kayak di Nabi terus dilatih sujud ning berhala, lucu tuh. Kon ninggal dunya ora sepenak sira duwe kon ninggal kan iso kepenak. Pokoknya kepenak. Melanan ulama sing darani wong Islam kurang apane? Di Nabi yang memang semuanya standar. Mulanya Allah Ta'ala ngendikan sebuti tentang Nabi am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Apa kira kenal Rasul sing tak utus? Dia hidup di antara kamu. Ini cerita dulu ya, masih dia belum beliau. Dia hidup di antara kamu. Ini Allah ceritanya wong kafir-kafir. Muhammad iku mbok dustakno apane? Kan kalian sendiri yang memberi gelar Al-Amin. Muhammad juga bukan orang lain. Kamu tahu bapaknya siapa, mbahnya siapa. Kamu tahu masa lalunya, cara pandangnya, orientasinya. Masalahnya apa kamu dengan Muhammad? Amlam ya'rifu Rasulullah. Kecuali Allah ngutus Rasul sing koyok kue, kan bingung no. Bojone wae ora ngandel. Bojone wae lara roh apike. Lho iku kan yo bingung. Anake lara roh prestasine. Lah takon anakmu, ngidolakno bapakmu apa Gus Bapakmu dijawab Gus Bap. Lucu kan, lu anak-anakmu dhewe. Iku gak ngefan kowe. Bojomu takoki, ngefan sapa ya? Ayo lucu ya Allah. Bojomu itu ora bangga anakmu ya. Jadi kowe iku ditampa sebagai makhluk takdir. Jajal urip ngono iku mbok terusno iku lha opo? Ya tapi pangeran kuwasa ngono iku ya urip. Jadi wis beja-bejane wong iku sing nabekno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh ku kepen. Sampeyan tak critani iki ra nyinggung kowe tapi fakta. Bojomu gak bangga to kowe? Bandingno garwane Nabi Sayyidah Khadijah. Sayyidah itu kaya raya. Terus pembaca Taurat, membaca Injil. Senengane maca kitab-kitab samawi. Terus dia ngerti betul suatu saat itu ada nabi akhir zaman. Terus alamatnya ngene. Mendung ya rodok kacau ya mendung-mendung. Tudilluhul qamamah. Sebenarnya nabi ku nak liwat ning padang pasir di iupi mendung awan. Lha iku ngiupine ku mau pasak nabi. Ya semume wong di iupi ya 4 meter persegi. Ora kok nabi pas liwat padang pasir mendung kabeh kok dianggap ora demi nabi. Jadi mau pas di atas kepalane nabi. Lah nek kabeh kena kabeh ngaku nabi ribet kan? Terus walhasil Khadijah itu orang kaya kepengen ngerti apa yang beliau baca itu nyata. Terus ngutus jenenge Maisarah. Maisarah itu jeneng lanang. Ngono kowe muni nabi di daerah Maisarah penak di daerah ngawur. Maisarah jeneng lanang ngono mbok anggap. Anak ya nek Jawa itu lah tapi terus kebayangno di daerah Maisarah wah kacau fikih kacau. Ini utek elek saiki. Soke urip nek biasa. Maisarah iku jeneng apa? Jeneng Arab iku biasa ana take lanang. Ya sing roh Maisarah. Hamzah, Tolha, Usama, Muawiyah, akeh lah. Tapi nek ning Jawa nggak ana tak iku. Ribet so. Wareng Maisarah dikongkon sesuai at iku. Yes pokoknya ya, sing sesuai yang dibaca. Intinya Khadijah bangga di garwa Kanjeng Nabi. Pol banggane.
Urip keseharian ya ora ora salah. Ganteng ora ora salah. Sumpeng. Wes saiki bojomu ngono gak? Blas. Musuhe iku ya seneng Nabi. Nabi nganti terlambat hijrah di antara sebabnya wong-wong kafir Quraisy titip harta ning Nabi. Saking percayane. Padahal mereka zaman itu masih kafir. Nanti digerai Al-Amin yang bisa dipercaya. Lho kowe bojomu titip warisane ning kowe gak ngandel. Jajal diri sertifikat, pindah kelas. Arah sekolah ya lho. Ayo bojomu tahu gak titip BPKB mobile ning kowe. Sing donya wae bojomu maksudnya. Gak kan? Ana sing dititipi bojone dhuwit 1 juta ya ngaco. Nara dada ya lho. Dadi nak angel-angele wong dipercaya bojo, ora gampang lek dipercaya bojo. Bojomu ngandel ora. Mau tahu ora ngandel. Bojomu blas, bojomu dat. Blas. Kadang percaya. Iya ya lumayan. Khadijah. Dadi lah nabi dadi nabi ku komunitasnya sehat, asal usule orang terdekat itu ora salah. Bukan tak ceritani ben tambah seneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisyah ku ayu, bojo paling enom ayu Aisyah. Lho ngene ku ditinggal tahajud. Kowe bojo elek ora tau tahajud. Amen mandi junub bojo elek. Aisyah ku kenangane. Lha iki cerita tenan ku kandhani kok ora. Kulo kiai-kiai tenan ora kaleng-kaleng. Sayyidah Aisyah ku ayu, kenangane ku nak dalu didhawuhi Nabi, "Dzari ata'abbadu li rabbi." Kulo nu apal. "Dzari ata'abbadu li rabbi." Jek aku baro, aku tak nyembah pangeran. Aisyah saking mangkele turu malang ning ngarepe Nabi. Nak menawa diperhatekno. Tetep ditinggal salat. Ning bojomu gendut elek. Jadi penyen beda, Nabi ku beda. Ya, tahu krungu ta cerita iku? Lah iya, tiru lah sekali-kali. Nah ana sing iso kok tak kei dhuwit dan iso. Tapi ayu lho ya aja. Lah nek elek digal tahajud akeh tunggal. Ditinggal ngaji terus. Ditinggal ngaji. Lho ngaji ra awan dalu bucek. Oh. Oh, nak dino akeh tunggale ya. Pancen ning omah malah kon ngepel lagi sak ngene omah. Iku ae apa? Ngepel apa ya? Apa ya? Pel Saisa. Dusiana. Gue podo loro ngene. Rasa Labib kok persis aku. Kalau nak ndelok sirah, kalau nggak ada kitab sirah kata, kitab Al Kamil. Wes wae kata lah, orang arah duwe guys, wae ora usah. Maca nabi, wong kok ngono. Jadi nabi ku jadi beda. Jadi akhirnya Sayyidah Aisyah, Sayyidah Zainab kenangane wiridan sing diwaca nabi dalu-dalu. Jajal kenangane bojoku, cara tak takoki. Ya apa? Oh nak dalu ngorok Gus. Akhirnya kula kan sering maca Bukhari. Wiridan salat tahajud Nabi ketara nak Nabi. Allahumma anta nurus samawati wal ardi anta qayyimus samawati wal ardi. Iku garwane sing riwayat. Bojomu ora ngarah di riwayat ngono kok kowe. Anta bahar. Gak ngarah. Lah ya bojo umume wong nyon sawu sing ora eleke wong rak bojo. Nabi garwane wae ora elek. Sayyidah Aisyah kenangane aku nganti turu ning ngarepe dibaro. Tak baro. Nabi nak sujud sikilku tak tekuk, nek ngadeg tak selonjor. Bojomu tau ngono. Kowe tau ngono ora ngarep. Bojo elek menjurep ora kira-kira. Mengane kula nu termasuk ulama sing jarang dalil al ulama warasatul anbiya. Nak dikongkon niru malah nyoro kowe. Biasa wae ora usah dalil sing dhuwur-dhuwur kok. Sing saged niru nabi ulama, lara kowe arang-arang iso. Biasa wae no. Pokoke Islam.
Salat wis fardu wis ora usah abot-abot to. Ngaji ya pokoke nggo kitab ora paham blas pokoke. Lumayan kan ngelarisi bakul timbang ora paham ora nggo kitab malah medhit to. Gowo ora paham lah gowo keren apa? Aja gowo lempiran sing gedhi. Misale sitok nggo loro. Macam apa? Macam bariku dakok bipet ruang tamu, aja dakok jero kamar. Jadi Allah nak ngelem nabi niku dilepas ning pasar, nggih dilepas dikon ngecek. Mulane istilah amlam ya'rifu rasulahum kurang apane. Rasul yang saya kirim itu rasul yang kalian kenal, kalian tahu. Hidupnya kayak apa, cara pandang kayak apa. Orientasinya kayak apa. Nabi nu saking mangkel sae, mangkel ning wong Quraisy mergo nyembah watu, nyembah Lata, Uzza, Ubat. Niku kadaya tarodda anil jabal. Timbang nunggoni kowe ngene iki atuk mati. Saking tersiksane ana watu kok disembah, urip kok ngono. Mari matek niku maksudnya cara Jawa iku sampai Allah sing sakake ngredakseno fala allaka bakhiun nafsa. Bakhik manane muhlik. Muhammad jangan sampai kamu merusak diri kamu sendiri hanya karena kamu itu gak bener. Ora usah mbok rewangi ngono. Saking pedulinya Nabi. Wis kaya kowe lah nusang jempalik golek dhuwit ngene lho. Nabi ora ngono demi Islam demi tauhid itu. Sampai Allah sing sakake fala allaka bakhiun nafs. Jadi umat ngerti tenan bahwa orientasi seorang Muhammad itu hanya ingin wong nyembah Allah meneh. Wis ngono tok. Akhirnya sesuatu dicacek dongan-angan saking sing do masuk Islam. Dadi Nabi bojone yo ngakoni, kancane ngakoni, wong kafir e ngakoni. Lah kowe bojomu lho ora ngakoni. Lah nek ora percaya saiki bojomu takoki. Kon takoki. Kowe ngefan Gus Bak ngefan aku terus dijawab. Mboten niat sombong, cek sing nyata ora usah bayangno wong liya, ora usah takon. Jelas. Dia butuh kok ngono piye. Lah lu mestine kowe kan tersinggung mesti. Tersinggung. Asli. Kulo nu sering diparani kiai. Untung jenengan Gus, gak nu tak piso itu. Lah kena apa? Nak bojoku pe turu iku nyetel jenengan. Oh aku ora tau dirungokno. Lah ngono iku bojoku ayu wis elek ora tak eman. Oh cangkemmu. Lah ngefan kowe di-fano ya apane. Elek mujbalah. Elek raine, elek rezekine. Lho nek elek raine tok ora apa-apa, dat elek rezekine. Elek raine elek. Oh. Ngono nang di rumah. Betul. Anggere ditakoki. Wis rido le. Parah. Ya pokoke saiki sementing laqatu mal iman man radhiya billahi robba bil islami dina bi Muhammadin. Lha iku hebate iki Jawa terus dilatih. Nah esuk pujian piye radhiyatu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulullah. Dadi kiai-kiai Jawa iku wis pirsa banget apa sing dikersakno Nabi. Terus ben apal timbang kon maca muslim ya ora iso saiki digekno puji ya. Pujian. Nek digekno pujian dihukumi bid'ah bar. Ora kabeh. Dilatih-latih tenan dadi wong apik, malah saiki dihukumi bid'ah bar. Siti Fatimah binti Rasul maksudnya dilatih ben kenal keluargane Nabi, ben gampang apal dienggo pujian. Bareng latihan apik ngapal keluargane Nabi malah dihukumi. Iya. Mbok dunya. Lakuan kok ngono. Mbah. Bab syu'abil iman, tiba nerangno pira-pira cabang iman. Pokoke ngaji rungokno tenan, kok kowe terus mirip sapa kok ketara. Sedurunge kok ngerti Islam apa sing gampang dilakoni, sing ora gampang ya wis, pokoke sing penting ono dilakoni. Kaya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Haddatsana Ubaidullah bin Sa'id wa Abdul Muhammad qala haddatsana Abu Amir al-Qati haddatsana Sulaiman bin Bilal an Abdullah bin Dinar Abi Shalih Nabi Hurairah
Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qal al-imanu bid'un wa sab'una syu'batan. Al-imanu iman bid'un ngono sakmene. Bid'un angka ya kira-kira 3 sampai sakmene. Wa sab'una syu'batan. Ya sakmene nganti 70. Ya jadi bid'un itu kisaran angka antara 3 sampai 9. Ya berarti ya 73 atau 79. Wal haya utawi rasa isin syu'batun iku bagian minal iman sing iman. Mergo wong nak dirasa isin ku kepenak. Misale kowe isin gak nak bojomu nganti utang-utang tangga kan isin kan. Lan kula nate disambati wong kisah nyata. Gus kula nu mangkel bojo kula senengane njaluk dhuwit kula ngene gede. Pertama mangkel, marine tak kandhani kula. Ya ben njaluk tangga mawon. Ampun Gus njaluk sapa ora njaluk kowe ku njaluk. Lah iya kudu diisin. Ana nang sing lapor ngene iki, bojo kula lho senengane ngamuki kula. Ya ben ngamuk tanggamu. Dadi capek to sing diamuki kuwi, lha ngamuki tangga malah. Ya kan, dianggep pilentek kan. Dadi donya anggap normal wae, apa? Ayo bojomu ngamuk kuwi, alhamdulillah Dik kok ngamuk. Lha diamuk kok malah ngono. Dadi bang ngamuki. Kasus kan? Misalnya banting piring, alhamdulillah pira-pira ora banting anake. Piring regane pira? Mangke wis esuk neh. Ora ben mari, gawe piring cadangan apa? Ya plastik atau cadang. Ora gelem ya plastik gak seru apa? Seng. Silahkan habiskan. Kira-kira malah ngamuk ta malah tobat. Kira-kira. Gak no piring wae terus silahkan habiskan. Kira-kira ngamuk ta malah tobat. Area pembandingan piring apa dikai kayak model itu area smoking. Smoking area apa piye? Dikai nonggon khusus piring area. Piring. Ya dadi wong kudu duwe isin. Wong isin kepenak. Bojo ben ngamuk-ngamuk dhewe, ora usah ngamuk tong. Kanggo isin-isin wong. Njaluk dhuwit, njaluk bojone dhewe. Wong liya malah supaya wal haya. Ngaji yo ngono. Ngaji wong Islam yo ngaji ben ketara golek ilmu. Golek dunya ora tau golek ilmu. Iku jenenge duwe isin apa? Wal haya utai rasa isin iku syubatun minal iman. Terus qala Rasulullah tubuti Kang. Hadatsana Zuhair bin Harb hadatsana Jari an Suhail an Abdillah bin Dinar fi shalah nabira qala Rasulullah al iman bidun wa sabuna au bidun wa situna syubah fa afdaluha mengko te dhuwur-dhuwure iman iku qaulu la ilaha illallah. Jadi nomor 1 tentu kesaksian nak pangeran namung Allah Subhanahu wa adnaha te ndek-ndeke iman utawa ndek-ndeke syubah utawa situna wau iku imatatul adza ngilangi rasa ngilangi lara anit tarik saking dalan. Kalau ono beling, ono ri sing rawan ganggu Islam dibuwah. Jadi kamane perilaku bersih, perilaku safety, perilaku sing dadekno wong liya aman itu bagian dari iman. Wal haya syubatun minal iman. Hadatsana Abu Bakar, ya kowe milih ndi? Milih qaul la ilaha biasa tahlil. Imatatul adza wis. Saiki ono dinas kebersihan. Isin ya sedhi rasa. Isin. Ya kowe kelambenan berarti di isin lumayan kan. Gak buka aurat berarti duwe napa? Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Amr bin Aqid wa Zaid bin Harb qalu hadatsana Sufyan bin Uyayna Zuri an Salim an bersama Nabi rajulan krungu sapa abuhu rajulan sami anna rajulan lanang yaitu kang nasihati sapa rajul akhu ing dulur rajul haya ing dalem isin faqal al haya minal iman. Dadi Nabi iku krungu tiyang ngandani kancane wong kudu diisin, wong kudu diisin terus Nabi nambahi mergo haya kabeh iku minal iman. Manjen sing nyelametno donya ya rasa isin. Misale nyuwun sewu kenal lagi anyar utang ya isin, njuk tulung ya isin. Wedi nak ganggu kanca, misale utang kanca ya duwe keluarga. Tapi ngundang kanca saenake ya duwe keluarga kan duwe isin. Isin itu bisa mengawal peradaban, bisa ngawal saling ngeten nggih. Sing kula alami mon. Kula nu kan jare wong akeh ya kiai tenan maksudnya. Kula ngundang jenengan misale Kangkang ya mikir. Engko misale ngundang Iim nang wae kon ngepel bojone, kan ya repot. Ngundang Sadat wae digo bal-balan, kan ya ora. Ya isin kan bojone kan yo kepentingan memperbudak. Maksudnya kan yo sakake. Ning omah diperbudak bojone itu tekan diundang kiai diperbudak bisa. Jare pelo masjidku, kan yo sakake. Jadi budak dua.
Lah nek aku duwe rasa isin kan, cung ngene mangan-mangan. Kowe nek mau mesti berbudak ngene. Lah iku ya rasa isin. Kiai ini berarti cek rasa isin. Lho kula ngaji guyon ya baru kaya nasihati bapak. Hak wong Islam ning ngomong wedi bojo, wedi utang macam-macam. Lho nggon ngaji cek udekno neraka, wedi ping pindho ya. Dadi kula guyon amten mboten sahuan. Rai-rai bingung ini kan bingung permanen toh. Mosok pas ngaji yo. Wis janjeni swarga, nyatane ya do nampa kan. Alhamdulillah. Lah misale ke ngaji ancam neraka. Wes tuntas kok. Utek sing ngriwit. Wae wong kudu dirasa napa? Sing nyelametno peradaban iku isin. Kowe dhe anak ijek cilik nganti mergawe ning nyuwun sewu ning pasar ngamen. Sing mari tidak itu kita lakukan mergo dirasa malu sebagai orang bapak. Anakku ijek cilik kok golek-golek duit. Lagi-lagi isin. Nabi itu gawe rumus sesuatu isin. Solusinya umat Islam, solusinya peradaban ya duwe. Padha misale nyuwun sewu kaya ngene iki ape pemilu pilpres. Ngelek-ngelek isin niku calon pemimpinmu kok mbok elek. Berarti sampe nak dadi kaya malah isin. Lha apa mbok elek? Nek ora seneng ya ora usah pilih, seneng ya wis tapi ora usah elek-elek. Elek-elek kok dadi presiden kok ora isin. Karo dene ndek watak kok ngelek-ngelek. Susah opo sih husnudon ngelem wong sekali-kali. Kowe elek-elek ya ora siap. Iki sing iso nyelametno ya isin. Pokok isin itu penak lah. Kenapa? Isin itu kepenak. Minal iman. Ya, dari Nabi ngandani iman itu apa? Wong itu dirasa isin. Hadatsana Abdul Muhammad hadatsana Abdul Razak akhbarana Amr an-Nizuri biada istaqal marra rajul min al-ansar. Marra liwatan sapa Nabi biro jilin ketemu kelan wong lanang min al-ansar ya iku ingkang nasihati sapa rajul akhau ing dulure rajul fil haya. Faqal al-haya'u minal iman. Hadatsana Muhammad bin Sana Muhammad bin Dasar al-Abdul bin Sana qala hadatsana Muhammad Ja'far hadatsana Syu'ban qala taqal sami'tu anna sami'tu Abbas Siwar yuhaddisu anna sama Imran bin Husain yuhaddisu an Nabi anna qala al-haya' la ya'ti illa bi khairin. Al-haya'u te rasa isin kula ya'ti ora teko apa haya illa bi khairin kecuali nggawa keapian. Kan yang menggerakkan semua itu juga isin. Misalnya kita tamu, isin nak ra nyugoi kopi. Nanti tamunya juga malu, wayahe digo bal-balan kok ditamoni. Jadi pokoknya walhasil lu yang ngatur semua itu yo isin oh. Jadi yang ngatur semua. Mulane kula termasuk kiai sing jaran dolan nggone wong. Kula nanti debat. Mbak, ya kula nanti debat mbek Gus. Sitok seneng silaturahim, sitok kula seneng ora. Kula seneng ya pas ngaji ngene. Mulane kula suwan kula pas ngaji. Nara ngaji sitok tok ben wayah tapi bojone oleh. Wah ya akeh. Jalukane wis angel. Aneh-aneh. Sitok njuk sugih tanpa kerja. Aneh-aneh jalan. Sing sitok njuk sugih kurang sugih. Ruwet-ruwet. Nek partai politik malah jaluk menang itu. Gak tahu jaluk kalah itu. Walhasil itu mertamu riyen cerita riyen iki. Tapi nyata. Bar kula nuwun sing bulbete ilang. Jebule bedak pitik kepen hormat nyembelihno pitik. Mau pitik kan buwuling kan golek pasangane padha kok mulai awan-awan. Sak jam balik ora nyekel pitik ngos-ngosan. Nah sekarang pertanyaannya, jenis mertamu kayak itu ngel-ngel apa nyeneng? Nah itu kan yang menyelamatkan juga rasa isin. Jadi yang duwe omah iku gak nyugoi isin, direwangi golek pitik sing ijek mau golek pasangane kok. Jadi isin itu bisa Anda kelola untuk apapun. Paham ya? Isin semuanya singkat penting. Semuanya pangeran nganggo ukuran silaturahim itu gampang. La tadkhulu buyutan ghairu buyutikum hatta tastanisu. Ukurannya itu sehingga kamu merasa nyaman. Merasa nyaman itu sing mbok dolani seneng. Misale kowe nggo dhuwit sak miliar. Kowe sah wong sing mbok dolani turu mbok gugah iku gak ngamuk. Tapi kowe dolan ape utang. Mbok akrab kok di langit itu tetap dianggap problem. Wong ape utang. Kowe dolan ning musala. Musuh kurene tak kei dhuwit 100 juta. Iku sing ngelola iku ya isin, ukur-ukur dhewe lah, pokoke ukur-ukur. Tekam dadi problem, dadi musibah apa dadi rahmat kan kamu sendiri yang tahu. Dan ukuran itu satu itu kowe ngerasa isin.
Dadi Nabi dawuh al khaya la yati illa bi khair. Isin ora ana kecuali nggawa keapian. Kula ini kan gak ada madzhab, tentu dia alasan. Sampeyan aku danut kula wong beda anut. Kula ngaji rebonan iku mau disowani ora krana sombong. Kiai sekali gelem disowani, biasane sing wani sowani sing ngrasa iso salam templek, sing ngrasa parek, ngrasa pejabat. Utawa ora sapa-sapa ngrasa sapa-sapa. Angel meneh sing ketiga penjelasane angel meneh. Tapi nek ora ono sowan wis pokoke rono ngaji wis. Iku sing gerakno ya rasa isin. Tamu ya padha wis ora iso hormat Gus Pak sementing gak ganggu. Sehingga aturan la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudana lakum. Ge aja sowan nabi kecuali dapat izin. Karena apa? Jangan-jangan pas dolan kan masyhur ada sahabat dolan pas nabi itu asik mbek Sayyidah Aisyah. Nabi merasa terganggu sampai inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya. Orang kalau di rumah itu kan mungkin lagi beda putune, beda anak. Paling gak misalnya mletene Hamdani ngene iki mbok dolani, jebule pas disentak bojone kan yo isin. Jajal mletene ngene kok sadar mbok dolani pas dikon ngepek. Ya Allah, mletemu ngono ning omah. Abdun apa? Oleh maca mek kol-kolah abdun. Mulane ana wong iki cerita nyata. Ana wong sugih beli gedhu kancane akeh, relasinya banyak. Ketika jatuh miskin enggak ada temannya main ke situ. Wis dadi buruh nggih boto cara kasarane buruh. Dekne kandha ning wong alim. Saya ini mangkel sama teman-teman saya. Ketika saya kaya banyak yang main ke sini, ketika saya miskin enggak ada yang main ke sini. Sing nasihati wong alim, jenise kados kula wonten. Dadi nasihati penak. Ya malah apik ngono le dul. Kowe wis melarat dadi buruh ning kancamu tetep dolan malah kowe isin digo tontonan. Bar mletemu ngono terus melarat buruh dhisik angger wong didang-dideng. Terus alhamdulillah nang apik. Jadi sebetulnya ketika kowe jatuh kancamu ra dolan malah positif. Aman kan? Wis kowe didolani pas bentak-bentakan. Ya mulane yo sing bocah-bocah sing rawan dadi hamba istri iki yo. Niki fatwa ya aja dolane yo. Dijam penghambaan apa? Dijam apa? Jam piro wae biasane sing riskan jam piro? 7:30. Kok gak tidur jam. Terus gangsal. Mulai jam jam piro? Mulai damai. Satu isa apa? Wong Jawa mulane. Ambek bojone tukaran lah anake akeh. Mergo ono jam stabil iku. Tukaran lah anake akeh dut. Jam stabil. Sampai jamnya apa? Aduh. Pokoknya al-haya layati illa kabeh ukurane rasa. Ya delok-delok dhewe. Kowe dolan ning kancamu dadi problem utawa dadi rahmat. Ya diukur-ukur dhewe. Sing penting ukurane aja sampai inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahyi. Faqala Bushair bin Ka'ab inna sa'atane kelakuan maktubun ditulis fil hikmah tinggal hikmah. Hikmah kitab Taurat maksud tembe. Annamin ku sa'atane sange khaya wa qara ana sifat tenang wa min kan sange sifat khaya sakinatan ana ketenangan. Faqala Imran uhadditsuka an Rasulillah. Nyirane hadis kang sira an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tuhadditsuni lan crita sira ning ingsun an suhufika sanging lempiran-lempiran Taurat. Dadi kunane kuno wong nek disaingi ora seneng. Nek disaingi ya ora. Dadi Bushair bin Ka'ab mantan wong ahli kitab, mantan wong Yahudi. Mantan wong apa? Dadi sisa-sisa Yahudi ku ijek. Diceritani Imran bin Husain sahabat tulen apa? Sahabat apa? Diceritani Mbak Imran dawe Nabi al-haya layati illa bi khair. Terus jare Bushair mantan wong Yahudi. Iya ning Taurat ya ngono. Mangkel si Imran. Kowe tak critani dawe Nabi malah crita kitabem dhewe. Dadi kowe tak critani dawe Nabi malah crita kitabem dhewe sing takok iku sapa? Cara bahasa gaule gak nanya gitu. Dadi piye? Uhadditsuka an Rasulillah wa tuhadditsuni an suhuf. Ya gak tak. Dadi kau tak baleni nek. Dadi Imran cerita dawuh Nabi. Ini sahabat orisinil tanpa masa lalu.
ahli kitab ya Yahudi. Ada yang cerita bahwa dawuh Nabi Muhammad maksudnya sallallahu alaihi wasallam al haya la yati ila. Lah terus Busair kan mantan wong Yahudi ya wis Islam saiki tapi mantan Yahudi. Ya ning Taurat yo ngono keterangan. Bocah kok kandhani tenan kok malah. Malah ngandani jare ya dikandani kok malah. Itu persis Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mari masyhur kan termasuk itu. Dulu itu ada ulama senior jenis Tawus. Tawus itu angkatan sebelum Imam Syafi'i. Tawus bin Kisan. Imam Syafi'i udah madhab sing yukhalifu madhab Tawus. Ya yukhalifu madhab Tawus. Imam Syafi'i urung kondang, ijek latihan nyai, tapi ora koyo kowe maksudnya urung kondang top urung. Masih cara wong ijek ana sing cocok ana sing ora ijek latihan nyai. Imam Syafi'i ngendikan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ana wong sing ijek penggemar Tawus. Muni waqala Tawus kada, maksudnya wah fatwa itu ndak pas. Kata Imam Tawus begini. Imam Syafi'i wis dalil qala Rasulullah disaingi. Wah ndak pas itu. Qala Tawus kada. Ngamuk dan. Qultu qala Rasulullah wa anta qulta qala Tawus. Wo cak ora Jawa ora Arab. Aku muni qala Rasulullah mbok saingi qala. Tekem lho. Jadi wong ngamukan yo ono saja sejarah itu. Tapi sing ilmiah lho. Yo kadang yo muruah tuh misalnya aku dawuh Gus Bak tapi cara Pak Hamdani aduh musibah gak terima kabeh lha iki yo ngono mau wangkel jenis apa Imron wong diceritani dawuh Nabi disaingi ya sing iki disaingi sapa Taurat malah Nabi jare uhaddisuka an Rasulillah wa tuhaddisuni an suhufi. Lah tapi nek ning cara Jawa kan ngono iku ya. Sale kowe cerita, Jakarta ku apik ngene-ngene, sono wong Bali yo apik yo mangkel saingi ngono tok. Ana wong misale ngene, tapi kira untuk mukhal. Salah ana wong cerita, bojoku nruwi man wayu ngene-ngene. Terus kowe wani gak nyanyi, bojoku yo ngono gak anakku. Tapi pengalaman masing-masing mesti ngono, tenane mesti. Kan gak ono sing di pengalaman baik-baik saja, Pak. Gak misalnya ana wong cerita bojoku wayu konaa gak nuntut popo apik gak kowe muni iya tak muni tenane gak kira-kira gak piye komentare ana wong cerita raine gak meyakinkan ana wong cerita bojoku iku wayu konaa nriman omane ditambahi aku wayu ora apa-apa gak kowe komentar piye oh mlepuk utawa ngene wong ngayal apa apa ngipi iya ngipi ya gremeng ana sing luwih elek piye film tak iya misalnya ana cerita ngono ana gak wong ngomong bojone nganti ngono obat entek hayal takhayul Faqala bis terus sak kemudian hadatsana Yahya bin Habib al-Harisi hadatsana Muhammad bin Zaid an-Ishaq wa Ibnu Suwaid anak Abu Qatadah hadatsa qol kunna inta Imran bin Husain fi ratin dam kelompok minasang kita wa fina ing kita Busyair bin Ka'ab fa hadatsa mau cerita nang kita sapa Imran yauma idzin ing dinane iki qala Rasulullah al-haya khairun kulluh au qala al-haya kulluhu khairun faqala Busyair bin Ka'ab inna satamne kita lana jitu mudine mutu kita fi badil kutub sagan pira-pira kitab awil hikmah ana minu sak temen iku sange khaya sakinatan ana sifat tenang wa qaron itu kese tenang dillah wa minhu lan sange sifat khaya jufunte mari wong lemah qal fa ghadi ba mung-muring sapa Imran hatta marrata sehingga abang banget apa enau mripat lorone Imran bin Husain wa qal ala arani wa hadisuka an Rasulillah wa tu'aridu fi wis tak critani hadis kok nabi mbok buantah dadi gunane kuna wong dibantah ya ora trima ora trima dadi gunane kuna wong dibantah ku ya ora trima qala kira dibantah bojomu milih meneng to piye? Milih apa iku? Apa? Meneng. Aslim. Meneng meneng. Gak lu jawab jujur cukup. Cara wani ku gak ibate luwih fatal ya. Cara wani gak ibate. Enggak pernah lebih baik cara wani. Kalau ada kitab jenenge As-Sabru ala Nisa apa? Cerita wong lanang-lanang dadi wali mergo bojone kok. Sing dari sekian menarik ana ulama tok.
Kiai terkenal. Wis ngarang kitab wae. Kuwi dene digo bal-balan bojo. Sampai muridnya urunan 3.000 dinar. 1 dinar wae sak dinar 4,25 gram. Wes bojone jenengan njaluk apa tak kei sementing ora ngamuki jenengan aja. Kuat. Suwe-suwe. Lah kok mboten jenengan pegat ae. Aku seneng wong Islam. Jadi aja sampai bojo ngene iki kena wong liya. Aku wae dia kata aku wae. Ana sing luwih parane saka cerita iku, ana wali ning tengah alas. Wali tenan. Tengah alas iku tawasul misale iku. Tapi contoh kowe mari kowe digo bal-balan gak wali kira kena go contoh. Jane kan ana contone ning kene. Walhasil wali sing tengah alas ku nak kepen mangan anggur bihaki fulan anggur teko. Fulan iki sing digo bal-balan bojone. Wali-wali ku gawok mek wali sing tengah hutan. Misale di pizza ya langsung pizza teko. Apa nasi geprek apa langsung. Pokoke waline rada gaul, wali yang seneng mangan enak tapi ngomong bihaki wae. Suatu saat sing diamuk bojone iku ape golek wali sing iso ngredam bojone. Krungu kabar nak ning alas ana wali iku, wali sing mustajab. Jebule bareng parek kurang matur didelok gak ana pakanan. Nyebut jenenge ndekne bojo sing bal-balan bojo. Bihaki fulan kula nyuwun anggur teko. Bihaki fulan yo sate. Loh, kok malah tawasul mbek aku. Sing bal-balan bojone lho, tawasule mbek aku malah jenengku iku. Akhire takok. Mbah, kula mikir pedi tawasul mbek jenengan malah jeneng jebut kula. Lho sancen waline saiki ku kowe. Aku iku wali urung pati wali, mulane jek tawasul mbek kowe. Sing wali asli ya kowe. Lah kok saat ketua yo mergo diamu ibu bojomu. Berarti kula ora sida njok wasilah jenengan. Ben bojo kula ora ngamuk, ya wis ra sida. Terus cerita sing terakhir iki ning Ukudulujen iki ning kitab Ukudulujen. Nah iki kowe gampang kan kitabe murah Ukudulujen. Nah sing larang-larang kowe kan ra duwe. Nah Ukudulujen kan ana wong nili kancane kanca mondok ditili. Lili dhisik kan hutan lebat ora apa. Bojom ning ndi? Ning alas. Lah ki apane kanca? Kula kancane. Lah bojone jenengan tunggu ning alas, dongane dipangan macan wong lanang ora gunane. Dongane dipangan macan. Kancane iku rong Bali. Ngerti sing kancanemu teko. Kayune iku dipikul macan. Ramat lah kowe. Pikul macan sing didongakno rai ora ana gunane, muga ora mulai pangan macan, malah mulai iku kayune dipikul macan. Ramat. Hasil suatu saat pegatan wis piye pokoke walhasil terus dolan neh. Bojone wae, kanjeng bojone jenengan temu di tengah alas jenengan dongakno slamet, piyambake tiyang sae ngene. Mulai mikul. Mikul yo teh saya yo. Ya kok iki kancane. Lho wingi kowe kramate ngono kok saiki mikul. Bojoku Salihah iku kramatku ilang. Iya, apa do niru iku. Amdan tertarik. Iya, menarik. Lah iki do judes gak wali, Mas. Monggo lho ana sing tertarik. Ngono Syekh Nawawi, tulisan karangane Syekh Nawawi. Ngono. Gawe Mbah Mun dhisik, kula cek eling Mbah Mun ngaji. Kowe nek kepengin cepet sugih, di bojo sing cerewet ya, sing cerewet. Kowe di bojo konaah fakir. Sing ning nguri, santri sing kok nguri. Cerewet, Mbah, cepet mati. Mbah Mun gucek dibantah ngono gucek. Miladi dan cerewet tapi konaah. Milih apa email Andi? Angin. Wis terjadi. Wis kadung. Milih tidak. Ya cerewet ya hoki ra. Repot. Endo ngaji gitu kan. Ya dadi kunane kuno nek wong dibantah ya ora tri. Mane ala arani wa haditsu ka an Rasulillah wa tu'aridu fi.
Qala fa'ada Imran al-hadis. Akhire Imran wis bar mangkel, bar ngamuk. Kowe tak critani dhewe Nabi malah crita dhewe kitab Taurat. Akhire fa'ad wis bar ngamuk. Fa'ada mung baleni sapa Imran al-hadis ing hadis. Qal fa'ada Busair bareng Imran baleni hadis Busair baleni. Saiki ngawur Busair yo ngawur karo berdiamuk daplek. Mergo dhek iki sisa-sisa Yahudi. Dadi Taurate ku jek buangga apa? Ijek apa? Bangga. Ya kamane kowe tau urip ning Bali, ndak sisi tau urip di Jakarta ya ndak. Si tok cerita Jakarta mesti mbok saiki cerita Bali. Ngono kan ora ono bare. Tuh berdua amuk fa'ada Imran al-Hadis qal fa'ada Busair faghadiba Imran. Ngamuk nek akhir Imran. Qal famazilna naqulu fi innahu minna ya Abanu Jad. Terus akhirnya sahabat-sahabat cerita wis ta saiki innahu minna ya Abanu Jad. Abanu Jad itu nama lain dari Imran bin Husain. Wis ta saiki Islam sebagian dari kita. Innahu la ba'sa. Ngono kok mbok masalah. Ora apa-apa. Maksudnya kanca-kancane terus ngredam. Wis wis ngono. Dadi tukaran iku wis kunane kuno. Mulane terus wae tapi aja nemen-nemen grem-grem sithik ngono apa? Yo aja fisik. Sampai dielingno kanca-kancane mi famazilna itu kita kelompok sahabat sampai ngelingno piye? Innahu minna ya Abanu Jad innahu la ba'sa. Ora apa-apa ngono kok perkara. Yo santai ngono kok perkara. Tapi perkara tenan cara Imran tak critani kok malah bales. Tapi mangkel lho, misale ki cerita bojomu terus kancamu gak ngrungokno cerita bojone mangkel. Misale ki di mobil anyar cerita, wah Innovaku apik ngene sing cerita. Wah aku yo apik mobilku opo. Kan mangkel kowe ora durung kok adu cerita. Normalnya mangkel. Ya normalnya mangkel. Pomene wong bingung-bingung ini kan sumber pendek. Aduh. Hadatsana Isa bin Ibrahim akhbarana nadhar hadatsana Abu Amal Adai qol sami itu Hajar bin Rabi al-Adawi yaqul an Imran bin Husain an Nabi hadis Ahmad bin sinten Zaid. Bab jami asofil iman bab nerangno sing komplit. Iman yang komplit itu kayak apa? Jadi jamek sing komplit. Paket ini paket komplit. Ya, paket ini paket wis akeh nek iman wis ngapalo hadis sitok ya. Ini yang disebut nanti ini Arba'in Nawawiyah. Jadi ada namanya itu kan ngutip dari sekian hadis. Terus mbok dikumpul pinten 40, pase 40. Mergo kowe ngapalo Muslim kangelan terus mbek Nawawi diringkes 40. Nah darane al Arba'in An-Nawawiyah. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Bukhari qala hadatsana Ibnu Marha'un hadatsana Qutaibah bin Sa'id sabdan jami'an an Jarir. Hak angger hak maknane tahwilu sanad genti napa? Sanad. Engko nambah anggap jimat. Ngono takok, Gus kasih ate hak ning Sahih Muslim apa? Oh, semper iki ngaji ilmu. Repot mereka. Wong bingung-bingung. Iki bingung dia sampean. Bingung. Jimat. Malah apa? Bingung. Allah. Rai bingung beda ya. Wa hadatsana Abu Qurab hadatsana Abu Sama kulluhum an Hisyam bin Urwa an Abi Sufyan bin Abdullah Tsaqafi qol qultu ya Rasulullah. Kul maturo panjenengan lima ringsun fil Islam. Jenengan ngandani kula tentang Islam kaulan ing siji dawuh sing la asalu kang ora takok ingsun cara Jawa ora bakal takok ingsun anhu anil Islam ahad dan ing wong suwiji badaka sause panjenengan. Kula niku nasihati tentang Islam. Satu nasihat yang saya tidak akan tanya orang selain jeneng. Wa fi hadis Abi Sama khairak. Berarti apa? Kulli fil Islam qaulan la as'alu ahadan khairak. Napa? La as'alu anhu ahadan khairak. Jadi ada dua riwayat, yang satu ahadan ba'dak, yang satu ahadan. Nah ini yang ditiru kiai Jawa. Nabi saya ini nasihati satu nasihat saja. Yang dengan nasihat itu saya tidak akan tanya orang lain. Cukup tanya jenengan tok dan pilihkan kalimatun jami'ah, pilihkan kata-kata sing komplit. Jawab Nabi ini sing ditiru kiai Jawa iku sing istiqomah. Ya sing napa? Terus ternyata jawab Nabi kul amantu billah fastaqim datang mriki atau sumastaqim terkenal. Kul ngucap sira amantu billah fastaqim atau sing terkenal apa demastaqim. Jadi rumusé Islam mung sitok. Kowe iman be Allah kemudian istiqomah. Istiqomah cara Jawa konsisten. Konsisten iku pokoke gawe dalan sing ndadekno jejekem. Misalnya ini kowe di bojo iki digo amu-amuan. Nak pegatan tambah golek.
Perkarane kowe wis duda elek kere. Kan tambah golek. Ya aja lakoni, pokoke ngambil sikap sing dadekno kowe tetep iso berdiri. Ya donya wae bojomu, wae mertuamu. Nak kowe nglawan tambah golek tambah berdiri. Ya aja lakoni. Pokoke istiqomah iku gawe sikap sing dadekno kowe iku koma, dadekno. Kok ngene lho, kowe ngaji mustamek lho. Aman ke, jajal ke mulang ning kene, goleng yakin. Sing demo kan akeh. Dong to. Dong ya. Angel temen rang kowe. Pokoke ngambil sikap sing dadekno kowe iku gak goleng. Nah, misalnya kowe diutang, iki misale dan ya, kowe diutang. Ditagetku milih nyentak ta milih sopan? Sopan. Mergo sekali nyentak di sekolahno yakin. Lah pokoke istiqomah iku maknane golek sikap sing dadekno ngadeg. Ya aman sikap cara politik ku cari aman. Ya kowe urip misale subar-subuh kepen turu. Ning omah mbek ning musala aman di. Ya wis ning musala wae. Karena itu yang bisa Anda bertahan, no. Ning omah kan digebyur banyu misalnya. Pokoke nabi ku cek penake ngandani. Kowe nabi ngandani ku luar biasa. Jong kowe iku iman. Bariku golek sikap sing dadekno kowe iku iso berdiri. Misalnya kena ora hafid yo ora usah semahan, ora hafid kok. Akhirnya dremel ora itu. Wong ora bakat kiai kok. Ya akhirnya wae rofa waca jer waca rofa. Malah lara kabeh. Dong. Wong ngaji pendengar enak era karuan kok malah mulang. Malah diguyu to. Yo. Misale donga wis kowe dhewe donga mamer atau mandi ora usah ibu-ibu dongakno wong to. Malah ketara ora mandine. Pokoke nabi ku kepenak kandhani ku kepenak. Ya oke nak melok bojomu salah. Kowe nak ngamuk diusir ya aja ngamuk. Karena dengan cara itu Anda bertahan. Kayak dadi PNS atau dadi pekerja ning pabrik sing salah atasamu. Nak ngloro dipecat, meneng ae kok. Beda pilihane ya beda tapi iki atasan. Ya pokoke golek sing kowe iso ngadeg ngono ae kok. Penak to nasihate Nabi. Penak sangat. Ya pokoke kul amantu billah sumastaqim. Ya nek sing terkenal teng RP Nawawi Sumas. Ane riwayat niku kata ulama sing ngendikan termasuk Imam Bukhari ki aja geman fanatik satu lafaz. Mergo riwayat iku banyak. Tapi aja terus saenakmu dhewe maksud iku. Ya dadi gampang to Islam iku. Ya dadi kowe tak diwamuk wong, kok posisi wonge ngutangi utawa calon berjasa atau mantan wong berjasa tok meneng. Karena ini cara Anda bertahan, oh. Tapi nak orangnya agak siapa-siapa lawan. Sampai ojo kriminal. Lah ora sapa-sapa ujug-ujug. Ngamuk kan ya aneh kan. Kamu siapa? Pelentek tapi. Meneh dengan